Neh karepmu kono ndang tukang kendang GGP angger tukang kendang bone wis kakean yo. Halo Pak sehat selalu. Nggih sehat. Alhamdulillah. Selamat sore, alhamdulillah. Nggih. Pepanggihan kali dulur-dulur ngepung rejo. Dukuhan endi kene? Dukuhan pundi niki? Ngeblak. Ngeblak. Seblak. Kok malah seblak iki malah panganan iki. Lah aku marah gurine, Pak. Ha, ngono ta. Sing garai bingung iki marah ibu-ibu iku bareng-bareng kok. Jajal salah setunggal mawon. Duko pundi, Bu? Ya le. Kebak. Oh, dukuan kebak, Pak. Duko ora tahu kotong. Kok ora tahu kotong piye? Duko kebak terus. Kaya weteng kuwi kebak terus. Duko kebak. Muga-muga sedaya warga masyarakat mriki kebak rezekine. Amin. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat awake. Alah ndongakno. Apa jenenge dulur samarakat kene yo seto. Lho nek ndongakno karo dulur-dulur samarakat kene iki kudune nganggo parian. Ya Allah Gusti. Kowe iki mbok aja sini-sini aku to, Pak. Apa ya? Wong kene iki wis do ngerti nek kowe iki bapakku. Lah gene nek Rokim iki anakmu. Ya. Mosok bapake Rokim lho muni masyarakat kok ora cetha lho. Lho iya. Kowe iki lho muni apa? Nek ndongakno samarakat. Seta samarakat nek omong ki alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton slamet ora usah gugup nyantai wae ya masyarakat samarakat Seto ketok ilatmu dina iki kok gangguan aku kok penasaran melet sedilu ae Pak oh iya bener ilatem bonggo ngomong rapati cetha bareng tak tilik jerone ilatmu kok ana kawa-kawa ana anggur merah ana mensen kok komplit to Pak leboni nek menawa ana pekane mateng ana aku cangkol isine kawa-kawa lah aku yo ame omong kowe iki lho jenenge dagelan nek ndongakno karo masyarakat ya aku wis iso muni masyarakat lah iki lunjuh lali aku iso ngono kok lah iya aku karo dulur-dulur kene iki ya kune nganggo parian dadi ndongakno nganggo parian wong jenenge dagelan ndongakno monggo samian iku kiai ta ada apa sih ngono ya iya mangan seblak ning pinggir sumur maksude dulur-dulur dukuh kebak mugi-mugi sedaya panjang umur mangan seblak ning pinggir sawah dulur-dulur dukuh kebak mugi-mugi pikantuk barokah mangan seblak teng pinggir kali kabeh muga-muga banyak rezeki aku wis nganggo parian Pak kowe ta saiki ya seblak mateng umume seblak iki ya wis mateng nek mentah ya ora iso dipangan parian seblak mateng kakean cakar maksude muga-muga wong seblak kabeh ora ditagih Bang Mekar lho wong edan kowe iki aja sembrono lho iki ndongakno kok ngrembug Bang Mekar secara tidak langsung kowe ngenyek nek dulur-dulur kene iki akeh utange lah wong kowe ndelok modele lho delok raine Mekar tok ngono modele kok aku wis roh ya Bu ya wis ping 35 ndang goleng urang ping 15 ae ya lho iya ya kompak iki tetep iya oh lah tabelane kok malah iki aman wong setu wong dekne nek mara Bang Mekar iki pedak Selasa ya sing marani apal ya apal wong sing marani Yuni karo Ita wong lemu cempluk ya lah apal aku
Wong aku dhewe yo bar digutak-gutak kok. Lah mau dagelan kok rembug Bang Mekar. Lah yo nek dulur-dulur kene iki aku yakin heeh. Kabeh do sugih duit. Yo percaya aku. Terbukti sedekah bumi tanggapane ketoprak. Wahyu Manggala. Wahyu Manggala. Lho iki urunan mbek urunan, Bu. Urunan apa mboten, Bu? Urunan. Ya Allah, aku wis ora patek mentolo nampa duwike iki engko aku. Mbok tenane, Sumpah tenan aku engko. kowe rene iki ya modal bensin lho. Iya ora apa-apa lek aku. Lah nek kowe ra nampa bayaran terus nasibmu piye, Pak? Wis gampang-gampang ayo do didongakno ae urunane pira TKI. Bu, nyuwun sewu niki urunane pinten nggih? 100. Alhamdulillah. Urunane 100, Pak. Urunan 100 nek jenengan ikhlas bakal ditambahi rezekine karo Gusti Allah 1 juta. Dadi nek gelem urunan 100.000 Tambahi karo Gusti Allah dadi 1 juta. wah, balesane luwih akeh. Luwih akeh. Nek upama ibu-ibu gelem urunan 200.000 Ditambahi 2 juta. hebat. Iya. Upama gelem urunan 500, Aku yakin mesti ditambahi karo Gusti Allah 5 juta. nek upama gelem urunan 5 juta, Aku yakin mesti tekan omah do tukaran karo bojone. lho kok tukaran to, Pak? Iki kok yo kocro kok. Urunan 5 juta wong dijaluki dhuwit berambange lambene ra umum kok. Sing lanang njaluk rokok sak leret. Ya, rokok terus dhuwit kanggo obong. Kajakane lek kanggo ngentos aku ira bari to. Mbok katene tuku rokok terus. Alah. Kok malah kowe sing cerewet. Malah urunan 5 juta iki lho. Lah ben supaya balesane melimpah Yo lho. balesane melimpah alum tuanku ngadol tanah. Tuanake dol wis ora ndomah lah keri-keri Gusti Allah lali. Ora ana Gustawa kok lali. Wis pokoke mugi berkah barokah. Berapapun nominalnya, Ya. yang penting tujuan utama Ikhlas. meramaikan desa utawa Lah. dukuhan. Ya, ya. Ikhlas gone urunan insyaallah kabeh entuk barokah. Mergo kajate iki rong werna, Cung. Kowe kok iso kandha nek kajate ana rong werna? Iya, siji mengeti cikal bakal karo loro utawa kaki danyang sing mbau reksa kene. Lho, Berarti loro. loro iki penting. Apa lho, Bu? Masuk drijiku bengkong. Aku roh pikirane. Pikirane piye? Dekne kan pengalaman karo sing lanang. Ah, Didelok drijine angger bengkong mesti anune bengkong. sik. Kok iso anune iki anune apa? Pikiranmu elek neh. Pikiranmu pikir. Mulane nek dandan aja tedak kamar mandi. Lah kene. Pikiran ngeres. Lho, kok ora ngeres yo piye? Lah ya. Lah pitakonmu piye karo wong ibu-ibu? Ibu-ibu ndelok drijiku bengkong mesti Bengkong. anune bengkong. Ah. Maksude anune iki pikirane pemikirane iki menggak-menggok ngono lho, Tro. Oh, pikirane. Ana masa ngopo? Nah, tak kira toh Lah, pikirane kok. lah iya. Jadi muga-muga dulur-dulur kene mengeti kaki danyang nini danyang sing bau reksa tanah utawa bumi kebak kene muga-muga njangkung sakrina wengine diparingi kesehatan murah sandang murah pangan amin Allahumma Amin. Iki dongamu Sing nomor Jawa siji. nomor siji wis Ya. mbok gawa. Sing nomor loro. nomor loro ora nganti lali mengeti cikal bakal ingkang sampun ngakali bakul cikalan sakrina sakwengine bakul es kuping padha Seto. Dongamu iki piye? Dongamu iki piye? mengeti cikal bakal Seto, ana piye donga kok ngakali bakul cikalan? lho kowe bedungokno Wis tak dongakno ning dongamu iki salah lho. salah piye lek ora bedungokno blas kok Baleni. ngono sinten tenanan Ah, iso to baleni kok iso. Ndang baleni kok iso. sirah lu gatelen ngandakan Sing bener. mengeti kaki danyang nini danyang ingkang bau reksa desa kebak ini Ah. muga-muga menjangkung sakrina wengine paringi murah sandang murah pangan seger kewarasan amin Allahumma Amin. Iki bener. sing nomor siji Sing nomor siji, sing nomor loro. kaping kalihipun ugi mboten katalumpen mengeti cikal bakal ingkang sampun ngakali bakul cikalan Nah, iki sing kleru iki yo nggone iki. nang bakul Tur meneh lho Pak bakul cikalan iki lho. Batine sepira kok mbok akali terus yu. sing ngakali sapa wong iku sing mengeti cikal bakal cikalan
Sing bener iki ra ngono, mengeti cikal bakal. Ingkang sampun ngakali bakul cikal. Alah kok so mengeti cikal bakal ingkang bau reksa dukuh utawa desa kene. Kebak mriki ingkang sampun ngakali. Oh, ngakali bakul cikalan. Bakul cikalan kok diakali terus akene yo. Donga Jawa wis gawa. Arab Ya kudu digarap. Kok iso? Lho iya to. Awak dhewe urip ning tanah Jawa mayoritas beragama Islam. Dadi Jawa ya digawa, Arab ya digarap. Oke. Dongamu Jawa ya kudu mbok cake, Ya. Arab ya mbok cake. Ngono ya. Jajal dongakno nganggo donga Nggih, Arab. pun kula dongake muga-muga diparingi begawah hari pahala jinawe mulah sandang mulah pangan. Amin. Dadi desa sing baldatun thayyibatun barokun gawur. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo maca Al-Fatihah ping 7 juta. Alah kok akeh meni lho. Bare kapan? Donga sing mandi biasane Ditutup. donga sapu jagat. Sapu kae. jagat. Dongakno nganggo donga sapu Iya. jagat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Robana antena RCTI Indosiar Ulpal TV MMCTV. Indosiar Trans 7 RCTI oke. Lho iku jane donga apa arep nyetel TV? Nek menawa malaikate pas nyetel TV. Ana piye donga sapu jagat nek robana antena? Lah iya. Tur menehi saiki ra usah menten. Kok iso? Usome parabola. Yo digenti no. Nek genti piye? Robana parabola channel 1 channel 2 nek ora oleh nyalur tanggane bacok ndase. Astagfirullah ya Allah Maka- Gusti Pak. Aku Kowe iki jan gawe isinku tenan kok. Lah, Kowe iki wis tak percaya sing tuwa tak kon donga sing apik malah dongamu ndledek. Aku minggir. Iya iso. Tak aku wae sing ndongakno. Yo. Tuwek ra tata. Cikal bakal ingkang sampun ngakali. Tuwek goblok. Goblok wong terayape netes ditinggal pitike. Lho ndok po? Ndak goblok. Robana antena. Kowe iso meneng apa ora? Kene lho. Donga iki sing apik, donga iki sing apik. Iya ngono seneni terus. Kene iki mayoritas kaum alim ulama kowe aja sini-sini wong wis. Aku aja seneni terus nek sirahku ngeluh. Lah ora ngene iku piye sini-sini wong kok iso. Lha wong kuwi ngene iku nek wong tak jan. Gakrek. Kok malah kene mbok-mek. Lah aku panjiwet mbok tono. Wong kok iso. Aku iso ndemek antena Robana. Donga iki sing apik. Iya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Suaramu kaya ning jero genuk. Oh wedi. Tak takoni. Kowe iki jane aliranmu aliran apa to, Pak? Aliran Sinugangga. Kali kuwi. Alirane. Lho ana anake kiroah kok malah ngoceh kaya betet sewu. Lah aku ora mudeng aku mbok kan muni ye. Lah nek aku kiroah umume ana wong kiroah. Iya. Lah kowe yo melu bengok aja meneng ae. Oke. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Muni hah pisan kas tak biacok tenan kok, Pak. Yang mbok bacok ndingi lagi mari kok. Mangkel ae lho, lapo kok kowe bengok kaya wong gusah manuk. Lah kowe jare mangkono. Nek aku wis ngene kira iki ndang kowe bengok, aku ndang bengok. Maksude bengok aja kok hah ngono. Lah muni piye? Ya maksude muni Allah ngono. Oh, gak bengok ngono ya. Bento. Iya. Gak roh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah ngono. Salah neh kita iki aku. Tek ketek apa nyuk munyuk. Lho aku kok mbundang munyuk. Lah aku kok mundang ketek. Aku anakmu kok. Lah aku paham. Bapake ketek. Anake munyuk. Lah bojom gorila. Maksude ngono niki aja elokno. Lah wis kadung. Allahu A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah. Makasih. Perasaanku serap enak. Sing muni kono sing muni hop ngono lho.
alah ya maksud iki yo aja lara nek caca lah kene Allah oh a'udzubillahi minasyaitonir rajim Allah walah yo wis karepmu a'udzubillahi minasyaitonir rajim Allah kosok kowe ora iso muni tok ora iso muni hub nek wis tak bungkem cocote apa Bismillahirrahmanirrahim kenapa kowe golek sego sak puluhan ameng-ameng nyawa le cung-cung lah kene lah aku perkara muni Allah yo takutno wis Allah ngono lah nek tak bungkem mesti kowe yo apa hopoke yo ndang takutno Allah yo Bu Rabbana atina fid dunya hasanah panas kok panas ta wa fil akhirati panas lho Pak kowe iki ning ndi Rabbana atina fid dunya lho ketek ning kono lah apa aku panasen awakku ilang karendas tok lho iki ngopo kok panasen kowe yo bento lah aku setan mbok nek narobana mosok kowe setan aku kan tuyul wong edan donga sing apik to Bismillahirrahmanirrahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar muga-muga kajate dulur-dulur kene diberkahi oh nggih bar nganake sedekah bumi muga-muga bumine dadi bumi sing baldatun amin thayyibatun warahun ghafur amin ya robbal alamin iki kancane awak dhewe ning ndi sapa lho kok sapa to ora ana ndakle ya mak loro to lho loro piye to kowe iki oh ya jan oh mata ada apa sih lho kowe iki tak goleki ning mahmu lho kanca-kanca mengko sore dikongkon dolan nang daleme kethek putih iki lho ya oh tak goleki lho kok malah lungamu aku ya urus aku akeh aku iki kaya urusan apa neh aku sibuk ngurusin ning Kabupaten Pati ora roh lho kowe iki pegawe apa kok ning Kabupaten Pati aku iki pengusaha sik to kowe iki tak omong tenan nek kadoan dolenen marung-marung sik ngantek kok ubung-ubungan lah kene nggih kok maksude cah iki lah ketoprak genti ae jenenge jeneng apa muter budaya tak omongi pengen lho krene tak omongi nyampe bos awak dhewe iku kudune iki berbangga hati iya ta nek berbangga yo berbangga ono kapak iku piye jejer ana apa to aku arep matur petinggi ngopok ya Allah Gusti ana apa gak enek motor liyane iki kok iso untel-untelan ngene aku iku medul ngebong tok iki lho arep diomongi bose lho wis meteng neh iki meteng neh sida sesuk diganti ganti apa ketoprak kentir budaya tak omongi ning iki lho awak dhewe iki engko kan dengan kondisi dino iki aku arep matur karo Pak Kepala Desa Ngepung Rejo oh Pak ternyata Ngepung ki ana ketoprake kondang iya nih lho piye to bang lho Sari Budaya lagi ketuane iki lho jajalan iki dadi ketuane dadi wong Ngepung jebule bos perasaanku ketoprak Sari Budaya ndek ini catet banjir ya bos masa banjir dengkolem Sari Budaya dicekek corona Duh, iki ketuane. Loh, mulane. ketuane Sariman. Iki lho dulur-dulur kene apa do pirsa nek saiki daleme Mas Sariman. sapa? Samiran. Heru. Heru apa jeneng
asaku nek ngarep tulisane rak Sariman ngono lho Bos. Batinanku rak Haji Sariman. Mergo nek bapak-bapak sing kaya Pak Darus kae Darusman. Berarti Haji Darusman. Lah aku ndelok jenenge ndekne Sariman. Alhamdulillah wis muga kaji titele hang jebule Heru. Apa do karo kowe to, Pak? Nek kowe lak titel haji to? Haji aku. Hajingan to. Hajingan tengi. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Istighfar. Ini bisa kebak ngebung loh Mas. Muslim makanya omong tolong cangkemnya dijogo. Iki muslim akeh. Iso-iso mbok yo omong sing apik. Aku tak hati-hati lho Mas. Rupane kaya dajal lah dek iso muni astagfirullahaladzim. Medeni wong Bos. Mosok aku kaya dajal. Lah iki iki jare omong-omongan di telepon sapa? Ini maju-maju. Biasane Wahyu Manggala kira ya dagelane aku sampean Mas Rokim. Lah iya. Wong bolak-balik sowan mriki. Nggih. Lah iki kok ana tambahan anyar nih. Mosok man ketoprak kok dagelane papat iki lho, Man. Lah ketoprak lah liyane sing umum. Ketoprakmu gak umum kok. Lah kok iso gak umum? Ketoprakmu saingane WC. Endi ana WC? Lah WC umum lah padha ketoprak ra umum. Kowe ndek iki wis tak omong ya, Bos. Iki aja mbokeki lawang. Kono aja mbokeki lawang. Pikirane dekne mesti ki lawang WC ya, Bos. Kiri wanita, kanan pria. Lah ngono aku dhisik ketoprak aku anggar panggung ngadeg ngono tok wis ngene kae lampu nek lawang WC kamar mandi. Ketoprakmu ketoprak apa le gol sogol. Sogol mogol lek sogol. Mogol. Lampu ben yo ngene iki, Man. Lampu yo ngene iki apik-apik ngene iki. Apa lampu ngene iki op KPIN. Lho, lah lampu apa, Man? Ndek ngene ae main todanan niku lampune pedhot diselip obong. Lah terus Tak ganti vario loro tak depno rene. Ya apik ngono. wayah metu taman bensine entek varione ngono. Matur syukur alhamdulillah. Suwane kebangpung. Ayo Wis semangat to. Semangat Berusaha selalu noto seni. Oke. Selalu berkarir ning seni. Cocok Mas Mogol. Muga-muga ae panjenengan iso sehat. Sehat Amin. banget. Amin. Bu, saiki dadi wong ngepung lho, Bu. Saestu ora ketang omah ngontrak-ngontrak ning perumahan. Nggih, Bu. Daleme ngebong sakniki, Bu. Nggih. Jenengan pol pinggir anggere wonten tebu-tebunan. Lah, Bapak niku niki daleme mriku. Alhamdulillah. Dungakno kabeh. Wis ora apa-apa. Ngene lho, Man. Nggih. Kowe apa sementara omah ngontrak gak apa-apa. Ning aku yakin suatu saat sampean iso tuku omah dhewe sing apik. Sebab apa ngono? Mergo sampean saiki wis melu Pak Mogol. Lah aku rasa tuku omah ora masalah. Loh, Karek ngenteni Mogol iki kapan ngono ae kok. Loh, ngono ku dak gumantung kowe aman. Dani ya, Bos. Nek kowe iso menehi dhuwit Pak Mogol sing akeh, kowe yo ndang duwe omah. Ngapa kok? Lah tugasmu kan kowe dikon golek dhuwit to. Kok iso ngono? Loh, lah kowe kan tuyule Mogol. Kowe iki tuyule Mogol karo kae. Mulane golek dhuwit sing akeh karo juraganmu. Kok iso ngarani aku tuyul lho omong Kok aku barang iku? Lah kowe duwe rambut ora? Lah ndasmu ngembari aku kok. Lho, ndasku mana mbok engko? Lagi sadar. Lah iya kowe ndek rambut ora? Lah, Lah iki ndek rambut ora? Ora. Lah iya kuwi berarti tuyul. Lho, iya. Berarti kowe iki tuyule Mogol. Gol ora ono. Tiba tak baca ora ono sik. Gak awake dhewe darane. Ketua dibaca. mau ketua ya betul karo aku. Lho kowe ketua lah aku dhisik ya ketua padha ae kok. Mantan lho. Mantan tapi. Cilik iku nek ngene. Tuyul apa wong kaya lato-lato. Ya ngene yo. Ya. Nek aku mbarani lato-lato golek tali. Golek tali. Talene wong loro. Terus Tek, tek, tek. Man, Apa? aja lara ati nek kowe didarani tuyul. Ora apa-apa. Bangga Kok bangga? sebagai tuyule Wahyu Manggala. Ngono. Berarti tuyul Wahyu Manggala sing duwe Wahyu Manggala sapa? Mogol. Berarti kowe karo aku tuyule Mogol. Kowe ngerti sing duwe tuyul? Ngapa? Sing lanang tugase makani, Makani. sing wedok tugase Ngemi.
nek esuk dipakani ngluyur golek dhuwit bengi mulih keselen diemiki mogol bojone mogol bojone sing enom ijek kenyil man umpama iki ya bar mergawe keselen dimiki kowe nek cara mik bojone mogol piye nah aku carane piye man tak go dolanan sik wilu malah kerinen lho wong jenam kok ngene tak warai carane ngene lho sut terus kokop banter sut tarik dadak neh sut tarik dadak klewer terus disampirno mak mogol nek mogol ngombe piye kongguri piye nangi karek ampas lakonku ndek mben tak ape kelakon neng aku tetep ora mungkin nek iki mosok nek upamane lakonku ndek mben gondol bojoku nek rupane wong lore kaya garangan kabeh sing gondol bojo ndek mben barek piye ya gundul ngene iki lho iya barek iso ngomong tunjul barek ngono lha apa lah wong aku yo ora sengaja lah nek ngerti sing ape mi bojom ya sapa nek ngono aku melu dadi ora iso kowe nek kepengin dadi tuyul gundul sih sut gergadak klewer mogol ngombe piye kongguri gundu bongko karek ampas etok ya man ra apa-apa aku ape njaluk mik sawilah lah nang ben man paling kelenger kowe kelenger wis ta bos angger mik sawilah yo man oh kelenger piye kelenger ah susune bojom dak wis kedaluwarsa lah mogol jek nglewer jek kena lah terus bojoku iku sawilah wis kempet ora kena mbok cokot kowe gak ro bos dek iki tak parani rono iki susune tak kempet tuku bayi sing kuingket mah munjuk nganti teko gorokan iku susu tak gondongen aku omonganmu mosok susune bojoku munjuk ayo nek ora percaya engko do diparani Pon-pon ya Damar Panjang Dinopet matur suwun melu ngalap berkah karo dulur-dulur ngepung pinaring ana bahagia mulya amin naring ana keselamatan sedaya amin sak menika Wahyu Manggala tak tambahi wujud ngeten Bu pangestune tak openane nek ora tak open guyumu ngenyek lho guyumu ngenyek iki lho wong iki lho grup iki lho ngenyek mangan ngenyek iya lah kowe iki dagelan kok jak padu karo wong nonton ora guyumu menak ora ngenyek guyune Gol ku jek ditutupi jek dikosno ya apa rupaku banget kaya sapi ceng ngene guyu biasa ngenyek sing penting sehat selalu amin pangestune mawon biawara mangke dalu saka kanca-kanca panitia ngersakake pentase Wahyu Manggala maine sore mboten dangdutan lagu anu lakone pamundutan panitia apa panyuwunane lakon Rabine Sariman kendate mogol lakone kok bengi ngono aku dadi ya ora ro panitia jalukane panitia ya kanca-kanca Wahyu Manggala kok kan mampir me Sariman kabeh lho aku rapat kok tak tokono saka kucing gamanku ini ada permintaan dari grup dapur bunga kowe nek ning kono-kono anu mampir me kanca-kancamu Iya. iki mumpung cedhak nggonmu lho sibuk kok aku mau diundang Pak Kapolda Rano Jarapat dadi ora iso kok bocah tak ijoli saka kucing sak bungkus-bungkus dadi ya ora apa-apa